Kafling regone 30 jutaan rek yo. Nah, lokasine wapi wisan terbentuk di lingkungan pemukiman rek yo, di tengah pemukiman. Lah nang kono iku wis pemukiman. Lah iki tanah kafling rek yo. Ojo ngomong banjir rek yo. Wis aku gak bahas banjir yo. Lek sampean pengen membuktikan wis ndang survei ini yo. Meskipun regone murah, lokasi ini bebas banjir rek yo. Lek gak percaya wis langsung survei ngono ae. Lah iki regane 30 jutaan, angsurane cuma 700 ribuan rek yo, murah pol. Lah, keistimewaane mana rek yo? Ayo ndang digas mumpung akeh pilihane koyo ngene iki posisi hook. Lah biasa iki bestseller rek yo. Hook ngene iki. Lah, mumpung akeh pilihane, ukurane yo variasi. Oh iya, akeh sing ngomong, "Cak, lek ngonten niku sepilno Cak, sing 30 iku ukurane piro?" Ya wis tak sepilno. Rego 30 iku rek ya, ukurane 5 kali 6, regane 30 jutaan alias 36 rek yo. Gak 30, 36 juta yo. Ukurane 5 kali 6. Tapi nang kene iki ukurane variasi rek yo, kayak ngene iki ukurane 5 kali 10 ono, 6 kali 10 ono. Wis variasi pokoknya rek yo. Iso kredit syaratnya mudah, mung KTP karo kakak pasti ACC. DP-ne 10 juta, angsurane 700 ribuan. Wis langsung digas, mumpung unite akeh pilihane. Lah nang kene yo tersedia rumah harga mulai 100 jutaan yo. Sampeyan request omah ngisore 100 juta, 90 juta yo iso rek yo. Tapi unite inden kok tak gaekno kamare situ yo. Wis ngono ae. Info lebih lanjutnya langsung WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.